Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ingkang kawula hormati Bapak Ibu Dewan Juri, dan kawula hormati lan kawula tresnani konco-konco SMK Negeri 1 Kersana sedoyonipun. Perkenalkan, nami kula Restu Febrianto saking kelas Halidoso Teknik Pengelasan A. Perkenalkan, nami kula Restu Febrianto saking kelas Kaliwelas Teknik Pengelasan A. Kula mriki badhe maos geguritan kanthi irah-irah pahlawan anggitinipun dening Rono. Pahlawan, pahlawan, sliramu dadi dalan kemerdekaan. Tadah awak ora wedi marang kematian. Pahlawan, awan bengi nantang maut, kabeh lawan kowe ajak gelut, ra peduli najan awak foto pejut. Pahlawan, semangatmu koyo geni ngobong kabeh pasukane kompeni. Kanggo jaga lemah kang ditresnani, Indonesia merdeka, Indonesia dihormati. Pitulas Agustus tahun 45, opo sing diimpikno gak dinyoto. Saiki Indonesia wis merdeka. Pahlawan, perjuanganmu rasio-sio. Indonesia merdeka! Indonesia merdeka! Kabeh mergo perjuanganmu, pahlawanku. Cekap semanten saking kawula. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.